ana perlu apa iki? Ini saya mau cari sapi. Oh. Iki siliane wis payu karek loro iki tok. Terus harganya berapa itu, Pak? Sing iki 14, sing iki 15. Kok larang banget? Ya larang, sapi kemenanan kok. Apa sapi tok-tok? Pokoke iki 14 iki ngono. Upamane upama lho. Iya, 13 piye? Wah, aku seneni bojoku malu sojo 14 iki 15. Ya ora omong bojone, ora omong bojone kan delem. Ya sudah. Tak DP 1 juta dulu, tak ambil uang sik. Oke, gak apa-apa. Del, del. Ya wis. Yo. Heeh, ambil uang dulu ya. Kulanuan! Kulanuan! Weh! Hadi Gel! Gimana, Bung? Pak, coba antar-antar. Hadi Gel, Pak. Wah, ini saya butuh, ya, Mot. Oh, iya? Iya. Ayo coba bedanya, pilihan dulu. Wah, apa-apa. Gini, Rogi. Ini KPP Spanyu. Kok payu? Jadi aku copo. Jadi aku curahkan masih antok. Masih antok? Masih antok nanti? Masih antok kayak mau nanti aku lagi. Oh, masih antok situ di ya? Ya, orang nanti lincir. Oh, lincir. Oh, iya. Tapi lo? Iki, wes aku DE 14. 14? Yo, di Perskoti 1 juta. Wah, rugi. Wah, belah. Sini dia sih, umumnya di mola sih. Di mola? Wah, bodoh kalau ngaku sih. Tak tukun deh, baik. Ayo, mas, Pak Haji, aku apa enak? Ya, ora masalah. Kelompuloh, mas. Santai, Bung, sama saya. Demo terus, saya bayar cash. Aku apa enak? Ora masalah. Harus ngomong kok yang ngono, mau wis kadung yo didel. Siji wae. Ora, dua. Oh. Iya, dua aja. Gimana? Tak bayar itu. Tak bayar bener. Ye. Cash. Oh iya. Cash tapi ya melalui transfer. Gini ya. Ya, wis. Siap? Oke. Saya pulang sekarang. Tang Pak Canto, sapimu wis dibayari karo Pak Bimo. Hah? Sapimu wis dibayari karo Pak Bimo. Hmm. Piye arep parani? Ayo. Cepat! Ora iso dimatet. Iso ora? Ora iso dimatet. Untuk Pak Bimo, untuk Pak Bimo, guys. Oke. Okay. Gimana? Ya. Cepat.
apa? Ora iso dicekel sing omongane. Ya sing ora dicekel omongane. Kok kowe rencana-rencana aku ora omongane. Ora arep ngei duit gak mau kei saiki tuku karo Pak Bimo ya apa-apa urusanku. Lho aku ora wis kondot. Kowe kondot dino karo aku. Ayo ngomong sak juta mau cangkem tok. Lho aku gak mule. Andi kok duit? Kamu telat. Ganti rugi saiki. Kowe kudu ngekek ganti rugi aku. Ganti rugi apa? Apa kok yo pamu? Aku hakku arep tak dolar apa-apa ngomong karo. Ana kowe mencel-mencel jenenge kuwi. Sing mencel-mencel cangkemmu. Cok. Cok piye kowe iku sing cok? Arep ngopo nek wis kowe? Kowe kemen-kemen kok wis tepi ngene wani. Tenang, wis tenang. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo. Oh, diacok. Ayo tepet-tepet. Seru. Ya Pak. Anu, saya dengar sapinya mau dijual. Memang, tapi sudah dibayari sama Mas Bimo. Sudah dua-duanya ini diambil semua. Jangan tenang, Bimo. Cuma sugih nyaran, terus apa-apa diblok. Saya tadi di sana juga sudah dibeli. Di sini dibeli. Maaf ya Pak ya. Ya. Mencela-mencela wong kae sering kok ngono kuwi. Nek sikat wae. Wis tenang. Ayo, ayo. Mun sori, aku ra iso kok tak susul wae. Tenang lho ya. Hooh, beres. Ibu! Woi, ayo. Ayo. Apa dia betul? Cuma kumpulnya gue suke. Lo suke rumah, orang suke. Cuma saya ini tuh ada yang duur, apa-apa kok, toko, kok borong. Ayo, ya bel lah punya hak. Bagus sih. Orang. Orang itu cokro manggilingan. Masyurah, masyurah urusan. Gue sedot nani sor. Orang. Sor. Saga gelong kok. Orang cari buru-buru ke mana? Sekarang wani lah. Ayo wani banget. Ayo. Ayo, tunggu. Ayo, oke. Tak tunggu ya. Oh. Saya nunggu ya aku. Ayo, ya bel kalau nunggu. Stop. Kalian ini pada diadu domba sama Pak Adi. Harusnya rujuk tempatnya Pak Adi. Ayo. Acur rame Pak Adi. Aduh.
wong tuwa, ra ngerti tata krama. Mlebu omah wong bunga-bunga kaya kodhok ngorok kenaan rokok. Mulai detik ini urusan kalian dengan saya. Cilik, iso kena pasal lah sini. Wis telur, kabur, layu, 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 layu. Dari karo Pak Bimo. Yeah.